Gimbal manyar-manyar. Ira jajak jenenge klale. Sing dienggo ngomong jenenge lambe, wong wedok metu trawengi jenenge lole. Ger Bratasena. Apa pancen kepara nyata yen to kowe kepengin ketemu karo Begawan Durna, nggih? Pancen wono dina bapakku. Gandeng aku wis sabar karo kowe. Apa to kan bakal mbok aturake marang wong ngaturanmu iki Sukalima, nggih Bratasena? Cukup lawan ngendikamu piranti kepungkur. Nalika ing Sukalima kuwi paring dawuh lawan aku yen to bakal paring kawruh kasampurnan Bapak Durna bapakku. Dina iki akan diwahyane titi bangsa Kala sing mbok janjekake. Mula aku jaluk pangandikane Durna bapakku. Penyampaian buatku bakal boleh kawruh kasampurnan warkake Durna bapakku paring dawuh. Lole. Bejo iku Dara, bejo pemayangan. Pancen mbok menawa kawruh ilmu kasampurnan iki, kawruh panunggal iki mau pancen wis jinodho sira darbeni kula. Mergo aku wis maca sawetara ngelmu lan mantra-mantra sarta rupa pepanggil ingkang kudu mbok cawisake Bratasena. Pepanggil aku tidak cawisake. Iya Bratasena. Awit cara Basuki mawa beya. Tegese sapa kang bakal nggayuh ngelmu kudu mawa pangorbanan luwih dhisik. Yen kowe wong kaki paling dawuh
aku anak opo ini tak dikaki opo ini tak cawe sakti Bratasena sabdane dewa ing wis gak tampa liwat nggonku manekung mangsa semedi nggone pun bapa bakal maringake kawruh kasamuran mau jebul tinune ana banyak kudu mbok aturake malah pun bapa Sukalima Bratasena aku wujute opo ya kuwi wujude kanaran kayunggung susuwe nanging kayunggung susuwe nanging iya kayunggung susuwe nanging bapane kecapeti miturut sing tak ngerteni mapane ana ing Gunung Candramuka ana ing alas Reksamuka ing kono ana guwa ingkang winastan Guwa Sri Gangga Gunung Candramuka kuwi papane kayunggung susuwe nanging nggih Kudara wetan opone kulon opone kulon opone kidul nggih Bratasena wong golek kuwi aja nganti gur ngerti papane yen wis ngerti papane kuwi jenenge jujuk lho nanging golek ana yen perlu ubeng ana Gunung Candramuka wong dene sasmita sing tak tampa papane kayunggung susuwe nanging kuwi papan ana ing lengkahe Gunung Candramuka nang kono ana guwa gedhe kang aran Guwa Sri Gangga guwa kuwi legonana oh Bratasena kowe iso ngaturake kayunggung susuwe nanging marang Begawan Durna aku ora bakal ongol aku ora bakal eman maringake kawruh kasamuran kawruh panunggal manjing Supipati marang jeneng sira Bratasena esuk mbok aturake sore bakal tak paringake sore mbok aturake esuk bakal tak paringake nggih Bratasena Durna bapakku Bratasena piye nggih kowe ngerti watak waktu anakku Bratasena aku jadi ya mesti bakal tak laponi dan orang mesti bakal tak sik diri ganteng hatiku satu dia lancarku upaya kayunggung susuwe nanging ya waktu sama aku jaluk nafik aku budak ono alas raksa muko ono gunung Candramuka papane ono Guwa Sri Gangga tak boleh ati kang aran kayunggung susuwe nanging ndak puji kersane Gusti muga-muga kasembadan panjenenganmu lan bisa nampa wejangan saha Begawan Durna wujude karo kasampurnan nggih Bratasena ngadian sampeyan silak ning nyatane lair batin sampeyan tresna karo Werkudara sampeyan krangkul karo Bratasena Bimasena njal wujuding kawruh kasampurnan kawruh panunggal Begawan Durna tanpa tida-tida cetha wela-wela ngaturake saran-saranane yen nganti Bratasena lakon golek kayunggung susuwe nanging tanurunga Bratasena antuk ngelmu kasampurnan ngelmu kawruh panunggal ora salah cetha yen iki tresna marang Pandhawa mengko dhisik disuni mengko dhisik aja kok njur kowe iki kesusu nyalahke Panembahan Durna kabeh mau kudu diejrah kudu dinalar kowe dhisik aja nganti dipatihke njur nyalahake karo Begawan ora ngandel ketok seragammu ki melu kene jiwamu ki melu kono sik disuni najan wis dadi kasunyatan nanging karepku ki ora kaya ngono disuni lah terus karepe makne piye dipatih
Wis makaping-kaping saben-saben ana lelakon mesti Kurawa kepengin mateni Pandhawa. Iya apa ora? Ya iya. Lah iki mau aku gawe karti sampeko, gawe sengsarane Werkudara. Cilike lara, gedene mati marang Bratasena. Ning nyatane sampean maringi dalan golek wahyu kayu gum susuwe ngene. Oh, mangko dhisik. Aku tak ngatur dirungokno luwih dhisik Dipate. Nggih, pun kados pundi wane? Kabeh mau wong karti sampeka utawa tipu daya. Tipu musrihake Begawan Durna. Tak wene ngerti disuni. Yen to alas reksa muka gunung Candra muka buwa sing ganggo kuwi ora sadengan titah wani mapan ana ing kono sabab alas kuwi gawat kaliwat-liwat wingit kepati-pati satu mara satu mati jalma mara jalma mati lan meneh kayu gong susuwe nanging kuwi patrika dayane Begawan Durna tetembungan kuwi mau gaweane dhewe ngono dadi Bratasena mapan alas reksa muka ora bakal entuk kayu gong susuwe nanging sabab kuwi ora ana wujute Dipate Ono. nanging Bratasena bakal soroh pati ana alas reksa muka Dipate.
Urung makala apa rajan jroning siadi langsung kakang rasakan ana sak ngarepe guwa Srigangga. Tak kira yen ana lindhu ingkang anti tekan pucuking gunung Candramuka. Lah kok jebul bareng kowe karo aku nyawang mengisor papan pernaya alas Reksamukha. Kaya ana menungso ing ora arit jroning alas. Wit gedhe dirubuhake, watu-watu didukiri. Oh, apa pancen iki utusane dewa ingkang minangka dadi pangane awake dhewe. Wis pirang-pirang sasi ora ketemu Kidang Menjangan. Aja kok Kidang Menjangan wergul wae ora ana. Kentek ya ora ana wis entek ana ngampet luwih pirang-pirang sasi. Ketamban ketiga ngerak agak-agak ngombe aja kok banyune sendang. Tetese pun wae kaya sinumpet dening panguwasaning dewa. Ning kene banyune ya wis entek. Lah kok dadi kene pangan teko aji. kok melawa pancen bener di kono akang Reksamukha iki pancen dadi utusane dewa dadi pangane dhewe Kakang. Iki Raden mandheg dhisik aku ingkang bakal takon marang kowe Raden. Godreng iblis laknat foto cek-cekan. Oh latalah. Dak sawang sokol dhuwur gunung wujude manungsa lumrah. Nanging bareng adu arep lha kok dedeg ngaluhur gedene padha karo awake dhewe adikku. Latalah. Iya Kakang. Umpama ditomong loro mesti bakal wareg selawase urip yo Kang. Takone Kang, sapa jenenge? Gus. Aja mati tanpa arep. Kowe sapa? Iki suarane gedene ora jamak-jamak nganti kami tembungan ya. Ono utoro kebasak kaya jambe silikan mapake lawan aku sapa beceko ngerti pedhomo. Salah. Aku sing tunggu alas Reksamukha. Sing reksa gunung Candramuka papanku ana ing Guwa Srigangga. Aku Dedya Kala Rukmuka. Aku Rukmakala. Kowe sapa ya? Siswa Supremo Raden Bratasena. Bratasena. Iya. Wani ora arep alas Reksamukha wigatine. Mulai itu dadi serah-serahane minangka kudu bakal nampa awruh kasampurnan. Wujude apa? Wujude kayuku susuwe kang. Wah,
Lah salah keblasok wong iki. Selagine aku itu wis tetahunan mapan ana ning kene wae. Durung tau weruh kang aran Kayubung Suswing Angin. Lah kok dadi kowe goleki Kayubung Suswing Angin ora iso muka cetha yen kok mesu dalan sing kleru. Mula aku ketemu karo kuwi. Kepasang yuk katuje gitu. Tegese piye? Moro kuturno kataran Kayubung Suswing Angin. Weh ladalah bucek satria ini. Aku durung tau weruh kang aran Kayubung Suswing Angin. Yen pancen durung tau weruh suwiro. Ojo kadang tedalan lakune Brahmasena. Usik. Aku gelem suminggir. Nanging aku tinggal ana Raden. Kowe nyaluk tinggalan opo? Ora ketang daging setampel getih sak tetes tak nggone wit. Mergo wis sasen-sasen aku ora mangan daging pidang kenjangan. Ora nyesek getih satu ana. Tinggal ana ya Raden. Yen kowe butuh daging setampel getih setetes, ora tak tinggali daging setampel lan getih setetes. Nawe yen bisa hawa kuwi hati panganmu. Lho, bocah iki piye to? Awakku iki dadi panganku. Ya, dasar Poronoto. Ikhlas kowe karo nyawamu. Ora ikhlas sebabe opo? Ayen pancen kowe ikhlas tumula marang bapa angkasa kepi ibumu pertiwi. Pancen wis bener kang dadi panggerbane atiku. Kowe diutus dening para dewa dadi pangeruk engko lan rukmaka. Ayo, yen pancen wis ikhlas nyawamu para gage mapan tak cakot dulmu tugel dadi pangeruk engko rukmaka. Kelakuan tak omong
ora pangling Indra kakekku karo bayi bapakku ono mikati opo kene wis wujud dewa teko gagak wujud raseksa. Wong Mas Tumana sidang sekaring bakon lan Bratasena. Satemene sakwise wenteh bali lawan wujud ulun. Kang wong wujud dewa saiki ulun bakal ninggal lawan jeneng kita nanging Kakang Pumulun Bathara Bayu kang adreng ketemu lawan jeneng kita mula babagan perkara iki ulun pasrahake lawan Kakang Pumulun Bathara Bayu. Bathara Bayu Bratasena aja kaget yaksa mau pancet dumadi saka panjenengan ulun marang Bathara Indra. Lan mangerti yo apa ingkang dadi sediamu pratana sumupa nggonmu kumpul kang aran kayu bungsu suwing angin sayekti papane ora nang kene Bratasena kula mangerti yo lamun to kayu bungsu suwing angin mau mung sasengita saka gurumu Begawan Durna nanging aja pisan-pisan kita nuputake lawan ingkang paring dawuh kinanang lari kayu bungsu suwing angin sabab kayu bungsu sing angin mau saiki mapan ana ing diri kita pribadi. Kayu kuwi kajeng utawa karep, gung kuwi gedhe, susuhe angin kuwi mlebu metu napas ya sinebut Bajra Irawana. Lamun kita darbi tekad sarta karekat lamun darbi gegayuhan jumbuhna lawan mlebu metu napas sarta tekad kita nggon kita ngupaya lawan apa ingkang dadi gegayuhan kita Bratasena. Indra bapakku iya Kang saka kuwi ngger Bratasena karep kang gedhe mangkono mau bisane kasembadan kudu bebarengan ari napas lereming panca ndriya langsung ngalahin rasa. Atur ketemu ingkang tanpa kepindah dene pungulun Bathara Indra paring andaran wadene kayu susuwe angin. Lan mangerti Bratasena sayektine gurumu Begawan Durna kuwi guru kang becik ora kaya saweneh wong ingkang ngandhak marang gurumu dene yen kepengin mongak adine kodrat sira kula kudu wanuk marang sesembahan kang sejati mula kang saka kuwi ngger Bratasena sawiji-wiji dawuh ulun widadekno lan sadurunge sira bali nyuwun katerangan marang gurumu Begawan Durna wis dhisik lan jeneng kita bakal ulun paringi lan bakal ulun pacak mawa gelung pinangkara minangka wohe subratanira ulunmu bakal nyecep ngelmu kasampurnan ngger kula Bratasena. Iya atur kepeduwun Mara gage tumrip tampan ana ngger kula Bratasena apa ingkang dadi sedya ulun nggandani marang jenengan. Restowi kawuh kayu Sumurupa mula Uya kuwi ingkang winastan gelung minangkara cinanggreng gondhek ngarep dhuwur bumi. Kejaba saka kuwi ngger jeneng sira ndak paringi tunduk Bargawarasta besok tumapah ing Prangdarata Yudha kena kinaya piandel jeneng kita Kuluk Werkudara. atur kepeduwun tanpa kepindah Tumuli sira Bayu ngger Bratasena jeneng kita ketemu kawan gurumu Begawan Durna lan nyuwun pitutur ingkang sejatine menyang endi ngelmu kasampurnan kawruh panunggalan sangkan paraning dumadi. Indra kakekku bayi bapakku aku dur paping Ulun mundur bali makayangan ngger Bratasena. berarti sekali Indra bapakku
jempol manyar-manyar. Bebek adus kali nyosori sabun wangi. Allah. Ana kira nek dudu kowe, Bratasena. Iya wong Bratasena. Aku wis kasukan pertapan Sukalima ngomong kowe iki tak gawe golek kayu gong susuwe nangin. Lah kok malah kowe tekan kene nggawa bola ta ora ki mau. Lah kok malah potonganmu dadi koyo ngono dikirane gondrong saiki njur potong. Ngono kuwi piye Bratasena? Wah, ketemu karo Bathara Bayu. Lho, ketemu karo Bathara Bayu. Iya, kawit itu kakekku. Nah, tunggu kabare kayu gong susuwe nangin piye Ger Bratasena? Apa sing kok kandhake mau ora ono? Lho, ora ono piye? Ora ono. Dagaku itu tegese kayu gong susuwe nangin. Tegese kayu gong susuwe nangin piye Ger Bratasena? Kayu kuwi kajeng kuwi arep yo kayu. Gong kuwi gedhe susuwe nangin kuwi klebu metu napas. Wong kang duwe kekayuan kudu sinartan maringi napas sampo gedhe pepekap. Oh, ya kuwi. Ya kuwi sing tak karepake. Kayu gong susuwe nangin kuwi ya kaya ngono kuwi. Dadi wong detekan pancen kudu sinartan maringi napas tegese sabar. Aja nganti kesusu. Nanging kegayan mau tekak. Mergo tekad mau kok ing karep ya Udara. Iya. Ger, Bratasena. Iya, kepiye bobo-bobo. Jare kowe ya ketemu Endro karo Bayu. Apa mung diparingi ta? Ora. Uga diparingi cukup Bargo Marastro. Kuat kaya apa dulu bapakku. Cunduk Bargo Warasa. Cunduk kuwi sing dienggo nyunduk Bargo Warasa. Ager bar ya lega terus Warasa. Alah, kowe iki piye to, Pak? Pak. Kayak perempuan iki jadi apa ora. Kayak ngawur iki. Kowe iki aja cerewet. Mbah bener mbah salah, sing penting tak jawab. Dulu bapakku. Piye Ger Udara? Ganti hapus to kayu gong sesuai ngakit. Latihan pungwerdini. Aku jaluk kawruh kasempurnan. Kose. Aja kesusu ya Bratasena. Sabar jroning kowe golek kayu gong susuwe nangin, iki mau aku manjing ana sanggar pamujan. Aku sembahyang, aku wiridan. Aku entuk sasmitaning dewa. Yen to dewa paling dawuh kawan begawan kula. Bratasena entuk karo kasangkungan karusakan paling dumadi karo panunggal. Yen to bisa ngaturake kangalan Tirta Pawitra Panding Suci. Wah, Tirta Pawitra Panding Suci. Mapane ana ngendi? Mapane ana teng samudra Minangkabau. Samudra ngendi? Kagiyam aku sagur jegur talenging samudra. Lho, kowe apa ora nang karo nyawamu nggih Udara? Wong golek ilmu jeneman karo nyawa. Wong yen ora duwe ilmu, kowe dadi bodho, longo kaya kambu. Ayo pancen ngono. Mapane Tirta Pawitra mangke suci ana kelenging samudra Minangkabau. Mara daging kuwi panggonane manut kelenging ciptamu. Yen kelenging ciptamu nyemplung kelenging samudra sisih kidul ya ing kidul. Yen lor ya lor, yen wetan ya wetan, yen kulon ya kulon. Kuwi manut karo kelenging ciptamu nggih Bratasena. Jaluk pamit dono bapakku.